Di rasa wedi. Bareng kaya rasa wedi anak putu di warisan. Umumnya wong di sepeda motor itu, umumnya wong di tabungan. Jika anak putumu ratus meler, layon, bareng tiba terus nangis. Orang ini ikut aturan Islam, tetap ana aturan wong di rasa wedi. Rasa wedi iki kok dielmoni dadi energi sosial. Disebut wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dha'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan. Jadi wong kudu rasare. Ojo bakal tawakal wis dadi wong kafir. Ana dari Imam Syafi'i nang ngritik wong tasawuf. Wong kok tasawuf esuk iku ora nganti setengah rino nisfan nahar, ora nganti zuhur wis Ahmad. Jadi ora usah nganti setahun. Kowe gaya tasawuf mau setengah hari iku zuhur wis Ahmad. Ahmad terus berpikiran gak rasional. Imam Syafi'i masyhur ahli hadis sak wong paling nentang ilmu napa? Tasawuf. Jadi wong kok tasawuf cukup setengah hari untuk jadi apa? Ahmad. Anak bojo pas ana pangeran dakwah. Bojone kelahiran ra roh dari alasane napa? Dakwah. Cara Imam Syafi'i wis Ahmad. Utawa ya roh tapi ra iso apa-apa. Selama ini wong anu kritik jamaah tabligh mergo metu. Lah masih tengok-tengok terus menengah to. Padha wae kan. Sing penting ora nunggoni ini. Ya sok ae aktivitas. Aja dewa-dewa ana duwe. Paham itu. Itu makanya aja gedeng. Banyak mereka itu orang-orang soleh. Tapi kita secara syariat itu tidak sependapat seperti itu. Podo kan sing metu wis ora metu, bodoh-bodoh ora berbuat apa. Atau Quran ora tetep ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. Ukuran rasional apa? Wa bima anfaqu min amwalihim. Ora ono nafaqah mek nasihat. Amwalu jama' mal. Kabeh ulama takon ahli lughat. Amwal jama' mal. Jadi nak nafaqah nang duwe nafaqah nggo nasihat. Quran ini. Wa bima anfaqu min amwalihim. Lha iku agama iku rasional. Jadi nak kelahiran ya roh bidan, ya bayari piro. Cuma lah bangga, wah ini bayiku top. Lahirnya pas aku berjuang. Apa hubungannya? Jadi paham, jadi rasa wedi itu penting. Khudu gitu. Baru kayak rasa wedi para sahabat itu Nabi itu terjaga. Kalau cerita, Zubair bin Awam itu putune ketika digendong. Niku senengane iku dolanan gegere mbae. Kok gegere mbae iku bolong-bolong. Suwen putune. Tinggo dolanan driji. Iku Zubair bin Awam ku bangga. Ma baina ta'nati rumkin wa sayfin kullu dzalika li dibai Rasulullah. Secara teori Rasulullah di perang Uhud itu pasti kena. Nanti kan sahabat enggak siap jadi martir. Ada 12 sahabat sing jadi tameng hidup. Karena semua panah pasti ngarah Rasulullah. Lah apa mateni liyane nak mungkin mateni Rasulullah sebagai tokoh napa sen. Lha iku bolong-bolong ning gone gegere Zubair bin Awam sahabat yang lain itu banyak. Mereka bentengi Rasul. Ya baru kaya rasa takut. Ora ana sahabat tak tawakalno kekasih pangeran. Ya ora ono sing ngene. Ya wong pintu-pintu saiki wae sing anggere muni tawakal terus ra ikhtiar. Ora ono cerita ngono iku ora. Ya mergo rasa takut. Sayyidina Umar ki ngoten, pertama yang dicari Rasulullah piye Rasulullah. Abu Bakar kaya ngono ditutuki tiang-tiang kafir, pertama sak iman ya takok. Rasulullah ku piye nasibnya? Dia enggak peduli dengan nasibnya sendiri. Nabi ya dijogo, jare sapa nabi ya dijogo. Ono ayat wa ya'simuka minan nas sing dicritakno tiba sing dicritakno berjanji. Pertama dijogo terus ono malaikat turun wa ya'simuna supaya kulo khallu napa dzahri lil malaikat. Tapi itu tidak ada cerita seperti itu. Meskipun begitu semua sahabat tetap jaga Nabi. Saya pastikan saya itu belajar hadis sahih banyak. Tetap Nabi itu dijaga. Mayahrusuni al-lailah. Jadi Nabi berdisari merasa ada aman tanya, mayahrusuni al-lailah siapa yang jaga malam? Ternyata sudah banyak sahabat. Di antaranya Qatadah. Kata Nabi, hafizakallah bima hafizta bihi nabiyya. Kemuga Allah jaga kowe mergo kowe jaga. Jadi sahabat itu rasional saja. Ya barokah ana piye wae Allah dawuh khudu hijrah. Wong kudu ana rasa wedi. Mane sampai Imam Syafi'i ngendikan usisatit tasawuf alal kasab. Ilmu tasawuf iku dasar pokoknya jan males.
Tapi gak malah Imam Syafi'i. Cuma kalau cerita ini karena untuk memaksa Anda bahwa tasawuf Anda itu salah dan harus bertobat. Tasawuf orang uniku sih dimaksud ulama-ulama di sini. Nah, duwe pekerjaan tetap atau pekerjaan pantas-pantas ya terus rondo-rondo tawakal lu macem. Duwe wis sedekah, mulang wis ra mikir wis urip lah pantas. Orang bulat, ora jelas. Ya iku, piye-piye dawuhe Allah tentang wong mikirno wal yakhsal ladina law taraku min qabla. Ulama iku kudu duwe wedi anake ra alim, putune ora seneng. Kau wong iku dipimpin ponakan ra mungkin. Wong wajib curiga mbek ponakan utawa mbek misanan. Iku sunahe manusa. Kok gak mungkin ponakan akrab kaya apa utawa misanan. Karena kok ponakan dadine misanan. Paham ya? Nah, eling-eling ponakan kok dadine misanan generasi anak. Iku ora iso. Terus kula ngrasakno, kula niku putrane bapak. Bapak niku ngapal Quran. Kula nggih gadah Pak D, Pak Lik, gadah Akmam, gadah Akhwal. Tetep tradisinya beda. Wong sing asli seneng Quran, mbok wong ngapal Quran ra paham iku seneng. Mbok krungu wong deres iku seneng. Tapi nak wong biasa ngaji kita, carane seneng Quran ngenteni paham. Kesuwen, senenge iku kesuwen. Saya dalam hal ini pakai tradisinya Pak. Nggih seneng mawon krungu wong ngaji ku. Nanti saat ini pondok kula nggih bagi tiang-tiang apal. Meskipun kula nggih membenahi diri, tapi pun seneng. Nah, tradisi begini nggak mungkin diwaris ponakan atau anak yang tidak gen, karena gennya beda. Akhirnya cara pandang. Terus kula saniki Abi Hasan. Dia mulai kecil sudah saja. Orang itu udah gede, orang gede. Santri dari sana. Itu santri ini pengiran. Mungkin sing maslahat, nak boyong maslahate boyong, nak maslahate mondok ya mondok. Jadi kula mboten nate didik santri kudu ngene kudu ngene. Sampeyan ini lagi maslahate ngaji. Bukan mutung ya mutung mungkin maslahatnya. Kita kan gak tahu rencana Tuhan, mungkin maslahatnya. Nah, didikan seperti ini itu nak ponakan, itu tidak bisa terima. Pasti pakai konsepnya sendiri. Mulane kabeh ulama tafsir itu sepakat ketika Nabi Zakaria tuwa terus kepen anak ngendikane ngene lucu. Wa inni khiftul mawaliya mi warai wa kana timroati. Mawali teng mriku kabeh ulama tafsir nafsi Banil A'mam. Padahal Nabi Zakaria ku nabi ora dihasud ora drengki. Tapi ki urusan ilmu, ora urusan drengki, urusan apa? Ilmu. Mulane dawuh wa inni khiftul mawaliya. Kulo nggih gadah ponakan kathah tapi kulo ora ada anak kandung. Nak nubuah diwaris ponakan wa ini khiftul mawali ya mewaroi juro mawali kabanil amam contohnya banil amam anaknya paman ya mereka mesti tradisinya beda sudut pandangnya jadi misalnya ada dulur 5 sitok PNS, sitok kiai, sitok nganggur terus sitok pengusaha anak ini kan mesti merekam bapaknya PNS ngomongnya paling enak di gaji tetap. Jika anak memorinya nggak bisa bayang urip kok tanpa gaji tetap. Sing anak iki ya men dicekoki min haitsu la yahtasib. Familiar banget. Jenenge bangsa min haitsu la yahtasib iku. Ana jarak. Yes. Sing anak pengusaha iku bapake wis ora kelakuane spekulasi, kadang teko kukur-kukur, kadang teko nggo dhuwit sak kebok, kadang teko bangkrut. Misalnya bertahun-tahun anak dengan memori min haitsu la yahtasib dididik rezeki permanen yaiku gaji napa tetap. Kan aneh terus. Sing biasa gaji tetap ora paliem ya mulu. Paling piye to udah kerja kok tenang ya. Jagal ya ora wong nganggur kok urip iku. Jagal. Ini urusan ilmu, bukan urusan suudzon. Mulanya Nabi Zakaria ngendikan wa inni khiftul mawali amil war. Sama delok ning tafsir Banil A'mam. Mawali maknane apa? Banil A'mam. Mulane kula nyuwun supaya anak kandung fahab li ladunka waliya. Waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Mergo anak kandung lu kok. Terus wong itu kadang nyalano kula. Gebara kaya Yai Nur Salim sering tindakan sering ini. Kowe ora roh sambate bapak, rom ra kumpule wong. Aku sing roh sambate aku anake kok. Masuk santri-santri parke mungkin ya roh sambate bapak. Lah kadang anak ku marisi sambate. Wong jogo roh penampilan publike. Paham? Dia tetep beda.
Podo iki gede anake ora persis gara-gara iku. Nak sambat kok ndak anake. Kalau nek iki gede mergo pidato mergo ngono. Sese sambat. Wong sakmono iki ya bar pidato mulai terus. Repot nek ora di murid, ora di silsilah. Akhirnya anake tertanam saka ngaji sing ana silsilah. Ya anaknya mungkin milih anti pidato. Tapi sebaliknya orang yang nggak mau pidato terus punya trauma juga karena kurang siar Islam. Terus anak iki alim nggak tahu pidato, putrane tukang nopo pidato. Tapi waliane yo akeh, abahe tukang pidato. Cerita traumane karena kurang murid sing rosih ya, sing rosihun, anaknya anti pidato. Nah itu yo gen karena ini yang marisi wasiat yang mungkin orang lain tidak dengar. Paham ya? Kalau nak ceritanya bapak leung di senang undang semaan, ini kayak bandal tiga biru. Tadi aku lanang wedok debat pantai sangoni biru. Jadi cerita tahu trauma semaan. Semacam-macam. Wong-wong sing nate semaan malah nanti cerita kula ngene. Nggih rasa tersinggung iki cerita nyata. Sing bar ngaji krungu debate lanang wedok. Sing cara sing lanang kon nyangoni 50, cara sing wedok 20. Lho iso menang sing 20. Gara-gara sing mutusno 20 juruse mandi. Ngene to. Lah ya lho Pak. Wong maca sedina ngiyup sing matun panas kowe mok 20 iki ngiyup kok. Kalah sing lanang. Gara-gara bandingane ngiyup matun. Waduh, bandingane matun manas saya mau sakmono kok iki ngiyup. Bar. Artinya gini, mungkin orang lain taunya hanya misalnya Gus Afifu Sema. Tapi nanti mungkin anaknya roh cerita sing ngene iku. Lah, nanti terserah anak ini terus nyimpul. Rata-rata simulan aku mau bapak kan. Masalahnya ke anak. Lah ya mau aku cerita, beda anak kandung ambek santri sekalipun beda. Pemene di rumah ambek napa? Ponak. Ditetep ana memori. Ana memori. Memori ku paling kuat. Mulane fahab li bil ladunka wali. Yarisuni wa yarisu min ali. Iso yarisuni, anak kandung iso yarisuni ya mari saya. Untuk cara tawakal, cara usaha, cara kumpul orang. Waru mun niteni kumpul. Banyak tokoh publik terkenal. Di putra alim gak seneng kumpul wong. Atau sebaliknya, abe wong alim rasa seneng kumpul wong, era putra seneng kumpul bisnis macam-macam. Ya karena tadi. Bapak itu wawakal, barang anak 5 melarat, mondokno anak utang, nyuratno anak utang. Sesuk kandhane anak. Wis bapak kok sing nglakoni. Lah akhire mbak anake rada nyuwun sewu kedungsangan bisnis. Wong mau darani anake ora kaya bapake. Padahal anake kudu kandhani bapake mau traumane mas. Lho kula niku anake kiai putu kiai dadi ngerti. Kula nggih sering konsensus antar Gus rata-rata nggih ngoten cerita. Gus kok ngeten. Wah ini kaitannya ra ilmu, trauma ini. Kalau sering cocokan tuh. Ya, mungkin apa aja anak kiai raro, tak cerita iki bener. Mulane jaman komentar anak ora kaya apa. Nah, cek wae ki alim ra pidato, dia putra tukang pidato terkenal. Ya ono walian, abahe tukang pidato putrane. Iku jangan kira enggak sama. Sing roh traumane sapa? Paham ya lho, sing roh traumane Sayyidina Umar itu top-topnya ulama, top-topnya khalifah paling sukses. Itu wasiatnya yang putranya sampai jadi khalifah. Dia sadar betul bahwa jadi khalifah yang paling dipuja sekalipun masalahnya besar. Sampai Abdul bin Umar itu putus asa. Masuk istana betul nurun, guys. Sing diwasiatno teng putrane itu tentang traumane dadi Dinasti Umayyah yang diceritakno enake dadi khalifah. Nggih mumpun akhire sesuk lengser ning Bani Umayyah. Lha kan ya lucu, Umar khalifah jago paling sukses, Masarul Amsar yang paling banyak membuka kota. Zuriyae ra ono sing dados bahkan era anak pas niku pun boten. Rupane sinten Abdul, padahal punya putra terkenal alim populer. Terus kowe darani Abdul bin Umar kok ora koyo abahe. Abdul bin Umar senane mau salat, mulang Quran, kegiatane namung ngoten. Engko tak koyo kowe kok ora koyo abamu. Kowe ora apa tentang abamu, ora aku. Kowe ora apa tentang bapakku, ora aku. Paham itu terus. Lah bolak-balik sakniki sementing napa khudu
Kudu fitrah ku ngoten niku. Nggih sesuai konteksnya. Misalnya Anda takut wong ora pati seneng Quran. Nggih sampean terus nganakno semaan niat siar. Yo kudu fitrah. Karena dengan semaan siar Anda ikut menjaga Quran. Ada yang cara takut itu kok diregani, kok gak diregani. Kok koyok dagang, terus milih ndak. Yang penting berangkatnya karena mencintai Al-Quran. Yaitu jenenge kudu napa? Fitrah. Yo macam-macam. Kulo nu gak ada pernah debat dengan seorang ulama. Dia orang alim betul dan tidak punya nafsuannya dalam debat ini. Dia tidak pakai nafsu, saya juga tidak pakai nafsu. Cuma dia hafalannya hadis lemah sehingga dia terlalu kuat rasional. Nabi kan nanti ngendikan gini, tanah kafu tanah salu fa ini mubahin bikumur. Kalau kamu nikah ya cepat-cepat punya anak. Kata Nabi kalau bisa banyak. Karena nanti saya itu bangga kalau umat saya banyak. Nah, saya bilang, menurut saya ini teori matematika yang berdoai. Dalam konteks tertentu itu berdoai. Kata dia enggak, potensinya sama. Misalnya Anda punya anak 10 dengan ekonomi Anda begitu, kualitasnya rendah. Atau anak 2 dengan ekonomi seperti itu bagus. Gitu, misalnya Anda penghasilannya 1 juta sebulan, nanti anak 10 kan kere kan. Tapi nak penghasilan 1 juta anak loro kan lumayan. Sebayang bojo sih tau serasa bayang macam-macam. Karena mergo nak Jawa ngaji fikih bingung, kula sering takoki santri. Dilarang menikahi bojone bapak. Lah pikirane ki Jawa nak bojone bapak ibuku. Loh mosok Gus wong ngawin ibuke. Wong aram Zaujatul aku ora mesti ibuke, mergo wong bojone papa, dadi Zaujatul aku ora mesti ibuke. Lah sing maca wong Jawa. Ora oleh nikah Zaujatil siapa nikah bojone bapak iso obong ibuku. Mergo saking suwene ning Jawa iki anggere Zaujatul am yo ibuke. Padahal wong aram ora ono sing bojone sitok. Dadi Zaujatul am iku ora ibuke. Jadi misalnya papat kan sing Zaujatul am kan telu sing. Lah sing sitok iku ibuke. Paham ya? Ngene wong dadi ki Arab barang ben ro, takbir Arab itu. Takbir Arab padahal takbir apa? Mulane wala tangkihu manakaha abang. Aja nikahi wong sing tau dinikahi bapak cara wong Jawa iku janggal. Mosok nikahi ibuku dhewe lho geblek-geblek. Ora ono wong Arab iku bojone akeh. Dadi manakaha abangku iso gak ibumu. Paham ya? Nggih. Ora paham-paham. Akan masalah ya. Karena syaratnya dua ngalimmu ngabaikan masalah. Minimal loh masalah. Nah, orang takut anaknya terlantar milih punya anak 2 itu ya bagus. Tapi menurut saya dalam konteks tertentu itu anak banyak itu wajib. Dalam konteks tertentu. Misalnya begini. Saya kemarin tuh lama sekali di Jogja ketemu pakar-pakar matematika. Jadi dia tanya gini. Gus saya minta saran. Hadis Nabi yang filsafatnya itu pakai ilmu matematika, pakai eksak. Ya contohkan hadis itu. Misalnya gini contohnya. Misalnya di desa ini di Narukan misalnya. Misalnya ada satu desa. Kamu bayangkan di NTT atau di Papua atau di mana saja. Misalnya di Narukan itu satu desa. Wes bayang demokratis, rasa bayang lo ISIS ekstremis, bayang lo demokratis, semuanya sudah sistem modern. Orang kafir itu 500, orang Islam 500. Kan 50-50 sekarang posisi nomor 50-50. Misalnya kalau orang kafir nanti punya anak itu 10-an, berarti jadi berapa? 500 kali 10 50.000 ya? 5.000 ya? Nah 5.000. Sing wong Islam mau di anak loronan berarti jadi 1.000. Berarti sing wong kafir jadi 5.500 sak bapake mau. Sing wong Islam jadi 1.500. Ini kalau misalnya ada pilihan desa, secara demokratis saja pasti menang yang kafir. Akhirnya wong Islam jadi minoritas dipimpin wong kafir. Belum akhirnya satu tradisi budaya, neng perapatan hijagungan ya wong kafir, neng warung kopi ya wong kafir. Kowe ketemu ning dalan-dalan neng angkot tukang becak, buntor kabeh tukang ojek ya mayoritas kafir. Sehingga kata Allah di sini asing. Saya nak diwalik. Wong Islamnya ada anak 10. Wong kafir ya kafir, berarti wong Islam 550. Sing wong kafir mau 1.500. Ya. Gimana? Ya sebentar ya. Misalnya pilihan desa yang menang,
Engko sing ning warung ya muni Allah, misale bar ngombe alhamdulillah. Masih ora salat lah sebenarnya. Ono perapatan-perapatan ya ono selawatan yo melok jaga parkir. Gawe pengajian yo pede mayoritas. Wes bayangno rasa ekstrim-ekstrim, bayangno demokrasi. Lagi maksudnya Nabi kena nikah. Nah dalam konteks seperti ini ngekena anak tentu berdoain karena akibatnya sekali kira akeh mereka yang akeh kalah mayoritas, akhirnya kalah kepemimpinan, kalah budaya, kalah tradisi. Dia itu pakar matematika, termasuk sering ngisi seminar teng Bandung tuh. Hormati pol nabi. Kalau seperti semua kiai begitu hebat Bapak. Jadi sebagian ilmu Nabi itu eksak dihitung tanah kahu tanah salufa ini mubahin fikumul umam. Dalam konteks seperti ini tentu wajib 10 karena akibatnya fatal kalau Anda minoritas. Mungkin kalau ketua desa kafir aja enteng tapi tradisi. Dongge wae enak mayoritas wae enak Kang. Kaya ning Jawa. Gereja sing aneh, enak. Jajal dia masjid ning Tolikara, masjid sing aneh. Oh kalau mayoritas ora enak. Bayangno misalnya sing dua gugungan wong kafir kabeh ning perapatan wong kafir tukang jauh kafir kowe serbanan ning masjid amen muni nyuwun sewu amit ngudi yo minoritas. Padahal nonton mriki wae wong kafir numpak sedan suge-suge kiye puwe dhewe rokokan liwat buka tekek ngarepe tenang ae. Mayoritas tenang ae. Wita itu yo tewenangan. Kowe wani dadi kiai ning gone tole karo mbak tekek saena. Diopong sak mejite. Lah iku ya jenenge khudu hidrokum, nggih napa khudu hidrokum. Jadi kita punya ketakutan ning masa depan Islam, terus duwe istihad. Ana sing istihate seneng juga. Kalau nek wong Islam juga pabrike iso salat, mergo terserah sing duwe zuhur libur salat. Lan aku sing dadi karyawan, masih kamu kafir anti zuhur. Habis kan? Ana wong Islam sing milih sugih wae. Lah masalah kita lah milih ra mesti sugih, iku masalah ya ora kena disalah apa. Tapi paling gak kowe ngerti bahwa sifat wedi iki kudu mbok jaga. Ben kowe dihitung-hitungan napa kudu hidrokum. Jadi kula suwun. Aja langsung khusuk se, ilmu kudu luwih kuat timbang khusuk. Kok terus khusuk sik terus tawakal terus sambung baro dari diurusi napa. Nah gak ono kontak, gak ono siasat. Paham ya? Lah yo nyatane ana kontak gak baru kaya wedi kan? Karo kaya wedi akhirnya ana konsultasi, ana musyawarah tentang carane ngadepi wong kafir. Lahirlah ide napa? Kontak.